Apa iki? Delok koyo piye bentuke? Bentuke? Ya toh. Wah iya beh. Wis manggah kono kuwi. Wah, iki ronone waduh bosian, Bos. Wis ngate dolan rene tiket gak bayar, gratis. Gur bengkule disiapne. Akses dalane soalnya wis koyo mau kuwi wis enek. Apa kol buntet? Piye neh kol buntet iki? Jarene wong dhisik nganu iki lek didekekne ngudel wong iki koyo jaran ra duwe kesel. Jariku. Gampang tangi jariku. Wah, dalane udel gampang tangi ngono ya mbah. Tibake ra duwe kesel. Saya kan padha ora duwe kesel kon goyang.